Kagam sedayanipun saking paguyuban Bayu Jaya Manunggal kangge tembang pembuka saking paguyuban seni Reyog Bayu Jaya Manunggal. Kawula aturaken sugeng siang dumateng para bapak lan para ibu ing mriki. Kawula memenuhi undangan inggih menika saking keluarga Bapak Sutamin kalian Ibu Krismawati. Baturun sanget kawula sanget hadir inggih menika dalam acara pernikahan inggih menika Diajeng Suci Nur Amelia kalian Pikanto Adimas Ahmad Setiawan. Kalau ngaturakan maturun sangat, kalau ngaturakan sangat paguyuban Sedirak Bayu Jaya Manunggal. Mugi-mugio aginipun Diajeng Suci Nur Amelia kalian Ahmad Setiawan. Mugi-mugio dadoso keluarga enggang samawah. Saking paguyuban Sedirak Bayu Jaya Manunggal mereka sambut titi wancipun kaulo sarobongan apa yang ngibur tumata keluarga yang mriki. Mugi-mugi kaulo sarobongan sakit ngibur ingin menika wonten dusun Balok Arto kalian Karang Gondang Plonggo Jeporo ingin kepada kaulo aturakan sakit paguyuban Sedirak Bayu Jaya Manunggal. Kaulo aturaken al artis saking paguyuban seni Bayu Jaya Manunggal sepindah kaulo aturaken Diajeng Eva Agustina kalian kamping kalihipun inggih menika Diajeng Anis Marcella. Mugi-mugi sak mangke saged kompak saged rancak saking paguyuban seni Bayu Jaya Manunggal. Kawula aturaken saking paguyuban seni Riok Bayu Bayu Jaya Manunggal. Para tamu undangan kaulo aturaken sugeng pinarak sugeng pembagian sugeng mersani pagelaran seni Riok Bayu Jaya Manunggal pimpinan gemeneng saking Bopo Surateman saking dusun Bundu Jeruk Wangi. Lajengipun saking paguyuban seni Riok Bayu Jaya Manunggal
kaulo aturakan diajeng Eva Agustina, kalian diajeng Anis Marcella. Yuk kita kasih ada doa pengantin. Sangat-sangat paguyuban cendrak bayu, joyo manunggal.